Ambil gambar di. Oke bosku, kali ini neng Rejosari nih bos. Rejosari sepotnya kene iki ya toh. Titik nggone gede kene iki. Pokoke omah etan dhewe sing njojrokmu to, ngikuti videomu. Njojrok dhewe etan dhewe titik kene iki. Iki suwe banget bos sakura iki. Dan jelas tilik spot liaran. Wah iki aku enek pirang-pirang sasi iki bos ini. Enak banget nang kene iki jane. Masalah gon penitipan sepeda motor kuwi langsung 12 meter ki wis spot jane. Wis penak. Cuma kali ini kan aku ora tok lumut, Bos. Ora oman lumut akhirnya ya tetep golek srinting engko. Srinting. Ya nggo umpan-umpan pitik, Bos. Iki langsung jajrok kono iki spote jas banget kok iki. Ya nek masalah spot apik, cuma kan ya masalah mangan lan orane aku ora ngerti. Spote iki, Bos. Wah, jas gandos. Sing jelas kene iki nek dhisik lho. Dhisik kene iki nggon tobro dhisik. Saiki yo wah. Wah iki nek tombro apa ora nek sing jelas aku yo nganggo pelet. Lah metune kene iki. Nek nggon jero apa ora aku yo ora ngerti. Sing penting budal mancing ngono ae. Wah, jane iki ora badhe, Bos. Sayang retuk lumut nek sampune tuk lumut aku mau jelas ngalor. Tetep neng Taramba. Loh. Iki cuma nggone anu, Bos. Nggone penak apa ora ngerti ning sing jelas iki ya langsung blung kene iki. Nggone. Kae wis enek sing mancing nggo payung kae genah kring. Kae biasane ya sok peletan ngono kae. Cuma iki kan aku ya nyoba-nyoba lah. Ning ora nek nggon adem, Bos, ya tetep nganggo payung. Ora nek ceritane mancing kok golek spot adem. Nek pengen spot adem ya ning kamar ae. Kene iki ketok ya jero iki. Kene iki jero. Terus ya ora badhe, Bos. Kene iki manggone nang jane kene iki lho. Sing kuwi iki sing porangan iki kono kuwi jane kae ya sing nyobok kae. Nek sing nyobok. Biasane lho, Bos, kono kae. Kono kae nggon tombro tok. Ning cuma sayange kono kae ku aduh banget nek arep kono kae. Lewate ngepite nang porangan. Tak dudu ya spote ya. Ning aku tertarik kene iki jane. Tertarik kene iki, Bos. Ning kosek golek nggon sing jos ya, golek jos dhisik. Lho kene iki. Iki nggon spot tok jane, Bos iki. Muga-muga wae tombrone ya mangan ya. Piye iki manggone ning ndi iki? Piye kene iki? Sik ya. Tak mancing kene kuwi, Bos. Posisine iki ya jero juga iki. Nggone ya penak juga iki. Mbuh engko masalah itu iwak lan ora ngerti sebenarnya targetnya serinting mosok ora etuk serinting kebangetan ya toh. Posisiku kene iki, Bos. Posisiku kene iki. Ya golek serinting. Lho nilane mangan bolo nilane. Mangan meneh lho sak mene-mene. Lumayan toh.
cukup pinggiran. Nilane madang. Iwak bolo iki. Lho, nilane madang neh bolo nilane lho. Iki nilane iki. Cacing karo pelet. Nah iki request topan. Wis tak lakoni pan. Neng ngendi Rejosari sing jelas iki mancing liaran sing neng Rejosari. Rejosari Kidul Sumberjo sing jelas iki Kidul Sumberjo. Iki ora enek anune ora enek tripote dadine tak sendek tas iki. Requestmu paling iki genah tak anu ning sing jelas aku nek kene iki ya tetep enake srinding-srinding ngene iki. Enak srinding-srinding mau ya ana nila tapi udo, tapi ya enak sing kena kira kemu enak kena loro sing nila. Jelas yang ngene. Kau kan pernah ngomong aja melu-melu aku mancingnya neng Karamba terus kagan modal ngono. Terus cacing golek dhewe nang liaran neng kebon-kebon kira-kira mancing ora modal iki piye carane lek aku golek cacing dhewe pan. Golek cacing dhewe. Aku njajal nganggo cacing iki. Enak turan pelet sithik. Iki malah cacingnya sudah tak cek siji lho, cacingnya gerek siji. Enak turan pelet sithik pan, tapi tak ya tetep tak nggo umpan. Umpane sithik-sithik wae pelet siji 6.000 kanggo seminggu. Kanggo seminggu. Dadine aku iki menjajal mancing ora nganggo modal, padha-padha golek srinding nggo pakan ayam lah ngono. Ndek iki tak lakoni, aku ora mung ngomong tok. Aku kan tau ngomong. Mancing aja tiru-tiru aku, kakan modal ndak dino nang Karamba bayar perahu. Bayar perahu ki genah 15.000 terus lumute 10.000. 20.000 to. Lah iki aku njajal tanpa lumut terus tanpa perahu. Jadi hari ini ngirit 20.000. Ya nek masalah titip motor ya biasa dong golek aman. Titip motor ki ya biasane 2.000, cuma nek kaya aku kan tak tegel tetep tak 5.000. Tapi kan kuwi dudu penitipan umum, maksudnya agek penitipane nggon tonggo-tonggo iki pelet 6.000 kW cek kanggo sakmene iki seminggu muncul iki kampune ngasak bacen-bacen ngono. Terus tak nggo sik. Lah intine ngene lho. Mancing tanpa modal ki piye? Bener apa ora iso mancing tanpa modal ngono? Ya iso to. Mancing tanpa modal ora iso, tetep iso. Golek cacing dhewe ning kebon. Mau mangkat aku jam pira mu ya jam 12 wis bar luhur kok. Mangkat jam 12. Iki kan nyoba iki. Lho. Srinding-srinding ngene iki. Nyoba golek pakan srinding terus pinggiran. Ya enek nilane lho, enek nilane juga. Enek nilane enek loro. Lumayan telung nyarian lho. Enek loro. Jadi mancing 2 jam kuwi iki untuk iwak ora ngono. Aku njajal iki. Ya memang sengaja golek golek srinding nggo pakan ayam, sengaja memang. Nek saumpamane nek nila sing mangan cacing pira mung masalah bejo apa ora ngono to. Lah iki spot Rejosari, spot Rejosari. Tapi ganas banget golek srinding sedelok wetok. Jadi golek srinding, kok golek srinding, golek cacing terus kebon. Jadi ora sah modal. Ngono to, ora sah modal. Lumayan. Ngirite pira ngirite 20.000, ora tuku lumut, ora numpak perahu.
Lah iki wis tak lakoni liaran biasane neng ndang legi mancing neng karamba. Saiki tak coba mancing neng liaran. Ngikuti request bolo-bolo kuwi lho. Iso apa ora ngono lho iki gandeng wis rada anu ketoke mendung iki, ketoke mendung. Aku yo arep bali iki. Masalah mendung, sik delok gas ngentekke cacing iki wis kasep derek siji kok. Cacing derek siji tak entekke sik. Ngono ya bolo ya. Sing jelas hari ini aku tetap konsekuen. Tetap konsekuen liaran. Jadi untuk karamba kuwi tak hentikan dulu. Masalahnya ya musim badai. Kemarin 2 hari iki mau jane ora badai jane. Tapi kan aku wis kadung ngomong nek menghentikan konten karamba. Terus akuar peliharaan golek serinting. Masalahnya ini bolo. Neng karamba pun kalau memang ora haup podo ae. Oleh ya tetep serinting. Mung bedane nek karamba kuwi kan ya apa ya? Kadang sok enek berotane nila babon kuwi lho sing marai aku pengen neng kono terus ki neng kono kuwi. Jadi selama ini memang kontenku ya konten karamba terus. Ya mulai dino iki aku kan wis ngomong nek arep tak mulai sesuk konten tentang liaran. Lah iki tetep tak lakoni. Ngono bolo ya. Ya wis ngono ae. Pokoke seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Lho Nila. Nilane sak mene-mene iki. Ning kumu ana sing tulung nyari ya Andoro. Jane telu bolone utul siji. Mangane tetep cacing dudu pelet. Tetep cacing. Nek nilane abangan rata-rata abangan. Iki ngentekke cacing siji ra entek-entek. Ya mung pelete ndokone sithik wae rasa akeh. Ngono ya bolo ya. Pokoknya seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat dan puas dengan konten-konten saya. Seandainya senang dengan konten saya silahkan subscribe. Tapi kalau tidak senang jangan subscribe. Ya kadang-kadang saya tuh juga pengen mancing dengan kepuasan tersendiri. Jadi kadang neng karamba ngono toh. Jadi nek sing ora seneng karamba ya aja nonton ketika aku mancing neng karamba. Tapi nek sing seneng karo kontenku ya delok terus. Ngopo lho. Sik. Ngentek cacing iki lho, cacing siji ra entek iki. Ya ngono ya. Yes, cukup gitu dulu. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Amin. Sampai jumpa kembali dengan saya besok pagi. Entah besok pagi itu saya peliharaan mana, yang penting aku tetap arep peliharaan dhisik. Ngono bolo ya. Sing jelas serinting yo ora apa-apa, nggih pakan-pakan pitik. Ngono. Oke. Sampai jumpa kembali dengan saya.